Halo sayang, iki lho enek komenane Cak Subandi. Yo rambutku iki piye to iki? Jarene komenane Cak Subandi. Yo rambutku tak klabang malih kliting. Ngono. Jarene wong koyo ngene iki enak, seneng, polahe seneng kentau. Kentau ora bakal enek sing menang, ora bakal enek sing kalah, intine penak. Mas Subandi. Bekakasku akeh iki. Ora ngono konsepe sayang, ora ngono. Konsepe iki enggak ngono. Konsepe iki wong ijlik iki, wong kentau ki ora angger kentu sayang. Wong kentu, wong ngijlik iku kudu didasari enek rasa seneng. Rumasane pitik apa piye? Pitik janggere nek babon liwat ditumpaki. Terus esuk babon liwat lor omahe liwat ditumpaki. Enek babon kidul omahe liwat ditumpaki. Iku ngono jenenge pitik. Lek pitik iku lek ingin tuh ora duwe, enggak ora gawe rasa. Ora sanggae ati. Iku jenenge pitik. Tapi lek menungso iki Pak Mas Bandi yo kudu didasari rasa seneng, cinta, iku engko baru nyaman. Beda kalek wong dituku, gawuke dituku beda meneh. Iku jenenge ngelontai ya. Enek akeh warga plat biru FB. Hujatane Sanang Sainem luar biasa. Biasa lek nyangkem. Tapi yo sekian ribu yang nonton itu sing nyangkem wong pirang ngutil sih. Beh kowe tok lek uripe iki kokean utang. Ora bahagia. Kok ketok uripe iki kakean masalah, tekanan hidup. Jadi melihat orang lain itu gedek, benci, geding, terus dipadani karo dia. Bosok. Iki orang ngerti antara edukasi ijlik karo antara curhatan, antara karo share pengalaman. Mereka itu nggak bisa membedakan. Mereka itu ditelan mentah-mentah. Nang uteke dhek iki mesum ijlik. Mereka itu koyok sing ahli swarga, ahli agama. Bosok-bosokne wong, kelamine dhek dhewe ora dipikir. Kelakuane dhek dhewe ora dipikir. Bosoke dhewe ya ora dipikir. Ngono. Jadi ini apa ya? Kenapa wakeh ya memang sih saiki iki marak wong korupsi, rakyate cilik-cilik ora enek sing do golek duit sing penak, akeh penganggurane, akeh wong susah. Apa meneh negara kuno sing mindset dan IQ-ne rendah. Sulit. Jadi mereka itu piye yo? Keselilitan rambut. Orangnya pong tapi kok keselilitan rambut. Mereka itu uripe iku sangat susah. Coba daripada nggih menghujat wong, dipositifkan otak mindset ini. Terus nggih mikir carane entuk kerja, carane nyambut gawe sing penak iki piye kayak gitu loh. Ojo cap-cepuk meneh. Intine iki ya wis lah, kita nggak bisa mengatur orang lain ya. Adewe iki iso mengatur diri kita sendiri, tapi kita nggak iso mengatur wong liya. Wong ijlik po enak dibosok-bosok nih. Sainem dadi TKW Hongkong, kita lanjutkan ceritane perkenduan ae yo. Sainem dadi TKW Hongkong sembari menyelam ngombe banyu sambil minum air, sembari babu yo sembari ngelontai. Ngelontai yo ben
arep ora ngelontai yo ben percuma. Masa aku arep cerita model apa? Wong iki yo lek omong suka-suka jeplak cangkeme dhewe. Jadi aku ora iso ngatur sampean, iso ku ngatur awakku dhewe. Tak jawab yo kalianku semua. Aku barep ngelontai yo ben, arepe ngemut gatel yo ben, arepe aku kiki nganceli bapakku dhewe yo ben. Iku kan hujatane kalian. Aku arepe nganceli bapakmu yo ben. Apa yang kalian ucapkan tak balekno nang awakmu. Lho, awakmu tak lok nih. Lha timbangane kono lho kokopen dalan bayimu dhewe nang mbokmu. Kowe nesu. Tapi kowe ngujati aku sak penak udelmu, tak hujat genti. Nesu. Ngono iki gek piye lho, wong piye? Seakan-akan donya iki arepe mok kapling, swarga wis arepe mok kapling. Aku ora nesu, aku ora iso ngatur wong akeh. Nah, tapi kan hak saya untuk menghujat kamu balik. Emang lu siapa? Aku ki dihujat ora wedi, wis biasa, wis kebal. Lha aku ora rumangsa nglakoni ngapain aku harus marah? Kenapa aku harus marah? Yo enggak marah, kecuali lek wong kuwi tau nglakoni apa terus tak lokne nesu. Wong kancaku mantan kancaku enek kok sing selingkuh karo kancane, nyaman karo kanca karo bojone wong, mbasan keceplosan tak lokne balik nesu enek wong Tulungagung. Mantan kancaku crita dhewe kepleset dhewe dibalekne omongan dhewe ngamuk. Ketara lek kowe selingkuh, selingkuhe enggak harus kentu bolo, atimu meliya iku jenenge selingkuh. Kowe ora nyaman karo bojomu, lebih nyaman dengan perhatian orang lain yang berkedokkan teman. Teman kok nyaman, Cuk. Maafkan saya ya. Ojo waras ya. Cilik ya, Mas.